Duh, HP pulsane entek, kuota yo entek. Wis tanggal tua ngene iki semenes iki, duh. Duit ludes nyar utang wong ini iki. Piye nek ngene iki? Aduh, jan. Duh, ngopi wae lah, bukan enak seger. Dah, kopi yo asal iki yo entek meneh. Aduh, piye iki jan. Wis ngerokok wae. Pikir slow wae lah wis ngene. Waduh, rokok yo tinggal siji. Ngemes e urip iki aduh jan. Wis ngerokok wae lah. Duh, segere nek rokok tinggal sitok ngene iki jan. Waduh. Duh. Wis nggo mengko meneh iki. Rada rokok meneh. Apa sik wae rokoke. Iki kanca yo ndir teko-teko ngene iki. Jare ngajak budal mancing kok yakin rong teko-teko iki. Jak mancing, pancing ora ono senare. Umpan ora ono, jaluk wae iki. Cuk, sido mancing ora? Sido, wis rene mlebu. Gampang, oke, mlebu sik rene. Jagongan sik kene. Piye, sido mancing ora? Kene. Lah kowe arep mancing kok pancingmu halus ngono iku. Lah, kuwi Lah terus mancing nggo apa? senar ora ono. Ah. Umpan ora ono. Lah terus aku bukan modal ini. Lah yo piye meneh nek ngono. Wah, Lah iki lho ora ono apa-apane. aku ya wis siap kabeh. Duh piye nganggo apa ya? Aku senar ora enek meneh. Gampang, aku duwe sitok iki. Nek nggo mancing yo sisa iki. Dune Nanti. sabar tapi. Tak jukuk sik sabar, gampang. Yo, Cepet-cepet. Nek kene wae. Wis sawan iki. Arep mancing ora duwe apa-apa iki kepiye. Aku lho wis siap kabeh. Hah? Iki wae apa ya? Iki wae nggo mancing cahaya. Kuat iki malah nilon kok. Walah kuat ora bakal pedhot iki boyo ya ora pedhot iki wah. Nek pentang. Wes, iki. Kuat iki malahan iki. Tuh. Hei, kuat iki lah iki nggo mancing. Wis ora bakal pedhot iki wak sepiro gedene, Pak. Iki lak nilon. Iki lho iwak gedene sak bantal sak omah ora bakal pedhot. Lah iki lak ngumpulke layangan to. Lah layakane ora pedhot to aja meneh gur iwak iki. Iki seneng antik iki ning dhuwur iso mibur ning banyu iso ndelep iki. Jane ndi kok iki nek go mancing. Lah daripada kowe mbok ngono iku ora apa-apane lah iki opo ngene iki. Ora nding mbok kaya iki lak iso mancing, penting iso mancing iki wis gampang urusane. Lah nek ngene iki goblok ya, aku apa kowe? Aku ya ora weruh jane sing goblok sapa, tapi ya ora mending iku wae wis. Masuk iki. Kira sida tak piye terusan ini? ya wis dipasang ngene wae, engko pancing wis gampang aku duwe akeh pancing. Lah sida tak siap-siap ya, aku siap kabeh soalnya. Umpane ono? Walah wis siap ket wingi sore gawe aku umpan iki. Jenengane iki umpane apa? Walah pokoke wis langkam nek gerumpan. Sorane nek gerumpan. Pokoke ora kaleng-kaleng umpan kuwi wis jos pol pokoke wis. Siap iki umpan iki. Walah. Jane umpane iki apa iki? Tak kresek iki. Duh. Kok isine jengkol? Jane iki umpan apa nek kaya gini iki coba cuk. Lah iki lho umpan paling enak pol iki. Jengkol. Bawang iki karo lombok iki nek dijur-jur dimasak kowe doyan ora? Doyan. Lah aja meneh iwak. Wong wedoan kok iwak ora doyan saka ndi wis wah percaya karo iki wis to. Andalan iku. Umpan jos kok tak ora kok sik sabar. Parah nak ngono iki. Ning gemblung iki kowe apa aku rek iki? Lah wis to entuk kowe iki. Yakin kowe bener. Wis karo nilon diumpani jengkol. Iwak tangga seneng lho kaya ngono iku. Iki lho iwak gedhe piro ora bakal pedhot, wis penting percaya yakin gendeng mangkat wae.
selak kewengen iki wis jam piro iki wis ndang mangkat budal. Tak siap-siap sik iki ya. Wis gedang, go baju, mangkat. Wah, aku wis tak siapin nek baju wis tenang wae karo. Tak percayake karo kowe tenan iki pokoke. Penting kok nek wis sangu ora masalahe mancing iki. Ya kan aku gini berjanji. Ya, terus aku sing nomboki meneh iki. Wis gampang ah, kaya ora biasane. Lah utangmu lho sing wingi rembug bayar. Mancing ping pindho lho wis nalangi aku terus. Wis sik pindho. Lah terus kok genep ping 3 ngono. Ya ajur aku ngene iki. Lah karo kancane wae perhitungan. Wes ayo, siap-siap. Mangkat mancing ayo. Tak ngene kok. Pasrah aku karo jengkol iki. Wes, ping yakin ya, ping. Bismillah wae. Malah Ayo, penting mangkat. bismillah. Yo. Buat sini yakin dan mangkat budal. Wis motor iki wae. Wis ki numpak. Motor iki engkol langsung jerandal yang gitu. Langsung kenceng yo. Ora ono montore minyak mucuk. Waduh, iki apa tak bensin apa ya? Lah wong urung dikontak kok diengkol. Apa ya? Walah iya. Dengkulmu mlocot ora Waduh, Jan. urip-urip. Wis cekan jerandal iki. Wis. Walah urip wis. Apa meneh iki, Cuk? Iki opo iki? Motor nek rime lho iki. Lho, iki bocah iki opo rene meneh ya, Rok? Motor mlakune mundur ra maju. Piye ngene? Ana dine kowe. Hah? Apa meneh rene? Mancing engko. Lebu dhisik saiki, bayar utang. Waduh, iki utang meneh domongnya berat. Arep apa meneh sini? Hah, ya wis mlebu dhisik ayo. Omah. Gagal iki mancing. Jancuk tenan. Kene mlebu. Opo ngajene iki? Arep mancing ora sido. Ganggu ya arep mancing. Wis, nek iki yakin aku ora salah buku neh nek iki. Wis. Positif utangmu kudu dibayar minggu iki. Jangka waktune sedina setengah hari. Lah utang lho wis tak lunasi. Lah wis tak transfer lho. Jal ceken HP-mu nek ora percaya. HP ku tak dol. Motor tak gadekke. Lah Gara nomboki utangmu. iki lho, transfer wingi 80 juta ora salah-salah meneh. Delok dhewe nek ora percaya iki, buktine ku. Oh iya. Nek ngono aku iso nebus iki pisan. Motor tak nggo, HP aku tuku neh. Ya wis, suwun. Wis. Tak bayar kan to, ora ngapus aku to. Wis, deal ya. Deal. Nah, deal. Kowe oleh duit saka ngendi, Cuk? Aku oleh utang meneh iki. Ngomong karo wong-wong ya. Beh, Ya kepiye? utang bayar utang. Ora kok ngono ya aku bayar aku isin ya tagih terus sampe dino anggitmu. Kowe ora ngrasakno aku isin. Iki utange wis sah. Wis clear. Terus Berhubung nang omah reneng gawean, aku ya tak melu mancing. lah di pancing ora. Ora. Biar nyilih juga nih. Lah iya. Kowe yo nyilih, kae nyilih. Senar lho kowe ora duwe. Ya disili ono kancane arep Tak mancing. delok dhisik iki pancing ana piro iki?
Kaya-kayane iki ora ono kaya. Sik. Oh iya pas ana loro kok. Oh iso mangkat. Wis mangkat deh. Budal mancing saiki ngono. Wis lakon iki mancing telu. Wis siap kabeh to? Wis. Berat.